Chandra Wasona asik gedungnya Indonesia. Cikampek bergoyang jos. Pakai jos. Monggo Pak Haji. Ya Allah, pacarku. Ala-ala ganteng. Maju. Mbak Melani. Maju sayang. Masri angkringan jare mau nyetel campur sari. Ketemu kabeh no. Jos. Hae Pak Haji. Oh, Masri mau di juragan angkringan mau. Haji, hae riyen. Ya Allah. Ya wes terus Kayak Masri. 10. Kene maju. 19, 21, 30, 40. Sik ora pati krungu tak cedakane go Masri, juragane angkringan kae. Ibu. Monggo. Mas Sukar, Pak Ji Sukar. Apa kau? Yo, he Pak, lagune nopo? Lagune nopo? Yo, Lagune? kok lagu langsung dironggone. Yo genah. Iya. Padahal lagu lho, ning mboten napa-napa anjing. Lagune nopo, Pak? Njaluk ora Mbak Mel? Mel. Put, njaluk lah Put. Ya Put, kowe melu ora? Melu ora engko sak kowe kok mburi ngrasani. Ayo. Haji, ya ini dereng. Ah. Ini dereng. Ayo Put. Apa nah. Wah, kerampokan. Iya. Lagune nopo niki?
Lagune nopo? Apa kowe? Bablaske salam kangen, Mas. Oke, Nika salam nggih. kangen. Oh, ana Joko Lolo barang. Asik. Asik si bubur bergoyang Mbak Siti. Bogor, Bogor. Ibu. Pak Haji Suroso. Kiol, kita gendil-gendil. Bos Marli. Akik bos. Bogor bergoyang. Diparani ngoyo-ngoyo jarene kok wis mangkat lunga Akik dong kemana-mana. dianteni ngoyo-ngoyo Monggo Mas Sugeng. Mas Karjan. Mas Warso. wis teko kono warna-warna bangga-bangga latihan turun ketemu dewe duka-duka bangu Srema burung sakmene wae Ae Pak Dapi. Mas Sugeng. Ayo. Hae Hae piye, Mas. Mas? Hae Matur Mas. nuwun. Mas Sugeng hae Mas. Bareng sapa? panggilan tansah tuwa Ganti wengah akan tetap bersama
bablaske nopo Pak Dewarso? Hae Pak. Nah aku tak beberke wong lali ra kelingan. Wong lali ra kelingan. Ojo ngawi. Yo
spesial kagem bos kecil beserta rombongannya. Mas Gondrong. Nah enak neng omahku mledang tangi yen wis dicepaki Piring kebak lawuh iwa brandang kebul wedang kopi paling Piring ono buah manggis. sambel gatut Sambal gendut, nyambi udun, kebul kaya bedun, manduk-manduk lara suarane udun. iyo gagas elok kok jaga bablas kelewong Mas Tulus lumorati sapa kaya kaya wis pasrah mongso bodho wong mukti wong mukti aja dimereni kabeh kuwi Gusti sing maringi bos kecande Lewong Pak Denarno. dewe muga-muga awet sawet selawat Lewong Mas. Dek anggota kene Bos kecil. Dadile wong atiku nalikane pisanan ketemu wong ayu dadilanku bodo ati rinten siang dalu suwe nggonku ngenteni lewong ing ati kanan jampi Gadyo ati sawiji nadyan adotan warani Bos Ateng Nah gitu sebayar. Yang tengah belum. Saiki gak oleh diutang. Nggak ada tuker-tukeran enak aja. Yo, Pak RT. Mas belum. Mas Mas Bos teman-temannya udah, Mas Aceh. belum. Gak aku. Mah. Aku sing kuwi. iki Bos Agus iki Bos Ateng Nah, lah ngono. Lagune napa? Empun. Apa? Mau apa? Napa? Gak enek. Empun bar berarti. Bablas. Sabtu Ayo,
kuwi digogong. Apa lah? Nggih, Bos Emang Agus. ada lagunya. Ada juga nanti permintaan Joko Lelo. Nggih, Joko Lelo. Mas apa? Oh, Mas Bani, nggih. Iya. Mas Bani. Yuk monggo cabut. Cabut. Angkat. Monggo Mas Bani. Monggo. Mas Bani. Mas Bani. Tak bisa nendro Yo Solo. He ha he yo dalah beo. Kerawan. memanismu hangu jiwa Seniman sing putri senewat kayane ngumpul agawe runting galih susu sawae jembar parine lemu-lemu diajeng puput oh alah ngisi bensin nggih boten ampun ngoten niku kulino angger penyanyi kayak duit ae MC belas lho raro apa kang sing dolit kepenak nadya karepe Warga besar Kemanggisan. Satyane kelakon umpama mundhuta matur suwun Dek Kenci nggih. Kepati mbahmu disko kuwi wong ke cakepane lanang kok. Taratamtu tak masalah panjang roti ibarat wong numpak perahu sugeng tawu lurahe Pondok Bahar Mas Bono Mas Bani apa sito apa orang mampir curagane catering Mas Bani rawuh sarimbit Mas Budianto mukirno ing penggalih nggih Mas. Pak Depono mronggo mriki senggak mriki De. Puwenuk De sumpah. Nggih. Oh alah angger ketemu Mbah Narto ngono kuwi kok. Lumampah tanpa Panjang suarane gagalan kaose ijo ugal-ugalan aja ditiru ngono ya ngono ing madyane
Sesenyi Sit Maiwa. Apa kuwi? Cengkok mandalin. Teman kok spesial kagem keluarga besar saking Bogor, Depok, monggo kepareng nyawiji kalian kadang-kadang Chandra Pesona Campur Sari. Nek mau bagi terus kotang mating tanpa turu atiku tansah kisian amarga eling upara sumaking mutiara dadake lancir kuning. Aduh mangene romangsaku teko karo milang-miling tak awemu lan sakece sing teko jebul Siti. Pak Haji Sugito mau pergi Trio terus monang mating tanpa turu atiku tansah krisikan amarga eling upar sumaking mutiara dadake lancir kuning. Aduh mangkene romangsaku teko karo milang-miling tak awemu lan sakece sing teko jebul siku cing. Kepareng katur menggah sinom nyamat kalajengaken si kucing menika murakani pasugatan kok siak sonten menika sinarengan Chandra Pesona.